Ayo, kowe kuwi pendhita sekti kuwi biyen. Wis saiki umurmu pira? 65. Wah. Lakon mati dening aku kowe. Mara kagem maju patih Prasta. Mendha kamurkanmu kelakon ilang nyawa wayo. Buta mungsuhe buta. Wah, kokop wah. Ah! Ini atus keringet sih dari magang. Minta satu dong. Wah, siarus. Amro, keliyeng brutuk. Wah. Wah. Ah. Wah. Wah. Ayo, samato. Patih kemaki yo kuwi. Peh buta gedhe yo aku lho wari-wari kuwi. Ayo. Kowe nek urung kepranggul karo pendhita tuwek kaya aku ngene iki. Urung kapok. Ora kenyang apa-apa. Nangka bosokku ngopo karibetan. Dina iki wis titi mangsane mangsa kala. Wis titi mangsane mangsa kala Bathara Wisnu kudu oncat saka anggane. Ya kuwi pujang agung ing negara Lokapala sing jenenge Begawan Wisnungkara. Wis titi wayane mangsa kala kalamunta Wisnungkara kudu gugur ning maganing Majalaya. Tanah. Ayo. Hasos. Pawan Raso. Wonten dawuh katimbalan. Pawan. Alon-alon mawon. Pawan tadi. Sampeyan maju ning palagan kados pundi kabul kausananipun. Inggih. Pareng munjuk atur kalamunta ngamuk punggung suratan toho. Nuwun inggih Begawan Wisnungkara. Sampeyan mangudur lho. Mangudur. Tuwek goblok sampeyan. Wis kupinge ceweng siji barang. Tuwek iso dene panutan ngono pripun wonten pripun. Tabrak dong pandangan lho. Ora iso dikecapangan